Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Nah jadi hari ini aku dolan bos ki. Dolan ini nyampe suwe ra ketemu. Ini tak pernah mah piye keadaane sehat ora kok ora ning metu perang-perang minggu wis tak delok terus tak ajak rokokan iki nggih. Tak ajak rokokan terus iso guyu nggih. Berarti waras. Berarti waras. Ora kabarmu piye iki? Kabare yang ngene iki toh, alhamdulillah ya apik. Alhamdulillah apik. Terus keadaane mbahon piye? Ban wis bar kabeh. Wis bar kabeh ya. Jagungnya wis panen. Panen apa lah cek rong dino kan panen. Lho sing ndek ben? Gak nandur sini. Oh, gak nandur. Itu sehat ya. Mbok ki ngerti. Suki kopi to, tuku bubuk suwene ra kaprah lho bojone iki. Kene kone kok ya neng lak 10 menit lho. Ya Allah. Ora lak tuku ning ndi to bojomu iki? Ngetan omah lho. Apa keserimpet ngono piye kok soimen lho. Sile nang jeplok. Oh, itu gumun tau. Kok iso? Ora kowe kok ora tau dolan ngulo ning ndi ngono gak tau to. Kowe kok ning omah. Ya mau urusane akeh ning bahan barang iki bisa metu. Oh iya ora apa-apa, sementing diurusi mbahon sik. Nek mbahon bar lagi dolan gak apa-apa. Iki anak utang rekreasi itu. So kapan? Tanggal piro ya 20. Rekreasi. Malang. Oh, alah lha iki lho wong dinteni ket maut. Jarene ndeplak iki lho. Ya iya wis saya diplok kopi Nah, iki barang lho, iki lho. lho jan piye? Alhamdulillah, matur suwun ya. Oke, sama-sama. Dikene kopi bos nggih. Panas-panas ora apa-apa diombe. Ya mlocot ning lambe iki kok karepmu dhewe ya. Cangen mungkin ning kipase ndak. Lori kilo lori ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dintani bae wis metu nguri omah bae. Alah. Oh, kere kok ora kaprah. Langsung padang ning motor. Ini mak rokokan nyantai. Lagi berarti omahmu sing mriki gak kosong berarti. Maratua. Oh, mertua. Oh ning kene lho. Jadi Oh, tak kira ning kono ya. iki to. Oh. Tuan. Tak kira lah apa bumbu ngono ya. So, ikan mau enak ya nyantai. Rokokan. Nyantai ora ki nek pas di rokok barangnya nyantai enak. Lah gak duwe rokok gak iso nyantai ya? Ya pikiran ngerambyang. Ora iki kan ngene ceritane aku. Iki kan rokokku mati to. Mati. Ya terus bojomu ning arep lawang ngono to. Ora lah bojomu ning ndi to? Jare umroh. Terus tak dolan pisan. Wis tak mampir sik bae kowe metungke. Ngono lho. Ya awake dhewe suwe ora ketemu ya. Ketemu kan pas ngene dukawan kae lho. Oh iya. Ya to awake dhewe suwe ra ketemu. Ini kok ya biasa. Nah, jadi ini lho, nggih, nyambangi dulu. Ini kanca ki ya wajib disambangi didoyani, dirokoki, dikopeni ngene Bos. Nah, tamu ki rajal, Bos. Ngono lho. Lah ngono iki darak-darak nang ndi? Ora iki aku kaya lali ngono lho. Wis ora apa-apa, sing penting sehat ae ya. Sehat sak keluarga, wis ngono to. Ki jane arep delok Padang ya nggo ning Waduk rame mesti, tapi wis aras-arasan tak ning kene ae wis dolan nyunamu ae karo ngopi. Nyantai. Ngono lho, Bos. Nyantai. Besar nyapa ora besar. Ya ayo nyantai rasane. Tak nyampe. Ora gitu soy. Urip iki. Jempik nak adem dhuwur nek omah dhuwur ini nak adem. Iki nek anu mari ketak gede iki lho, iki banyu iki rene barang. Lah tar banyu kok ratan kaya ngono lho anjure. Lah mbok gedhe kaya padha wae to, Mbik. Ya ora, intine kan angin kok kono ki mlebu rene. Oh, ya nampu. Iya. Iki nek
Udan terus banyu iki mlebu kual terus. Lah ya banyu ya lha iki koyo ngene lho. Keadaane. Sopo cah nyapu ke Sinta. Bos. Bebas kabar bos. Rene tamu sik. Bos. Bos. Rene to tak omong isik piye lho. Kowe tambah gemplak gak apa-apa pelem Rene asik to, supir petuk iki lho. Guyon nang kene iki lho. Rujakan iki lho. Rujakan iki lho, rujakan iki lho. Rujak nyambe maksudnya. Rujak nyambe iki lho. Ya, jan. Bos. Kene lho, nyelak-nyelok ndang rene ngono lho, rujak iki lho. Alah kok kamerane masa nyambi kok. Nah, Kameranya apa wedi to, kamera kok wedimen kuwi lho. Kamera ya wis biasa kamera iki kok iso malah luwih apik muncul ning kamera. Lah rene sin. Kok malah anake guyu tok kuwi lho. Celon yo kamu. Rumah. Wong kok jan. Lah rene sayu. Tak tekon es kok. Yo satu sareng kanggo sak menit entek. Yo. Nah, ngono lho iki. Ini iki lho juga ini iki lho menak. Kenapa ya nek angin ya Cuma yo iya cuma lak kenaan banyu tok mbek lak keadaan ngono ngene iki ora. antara nutup ya ra malam. Lha ning ndi to duwite? Kuwi panangan. Tapi tahunnya tak tutup. Wes. Iki gak buka lawang to. Dadi wae kan berbandur gendang to piye to. Iki maksud iki dikai lawang ini lho mbek gak. Ayo, biar wae lawang. Lah ayo. Terus gak betul. Gak penting yo ngatok iku sing. Tak tanggung jago. Lah ngarep iki mbok tanduri apa kan ya iso to. Telo nang langkung amek menak. Cilekmu kuwi. Tanduri kentang karo wortel iki to. Ngono lho. Cek. Ngopi lor iki lor ya. Ngopi nge, santai. Iya, wis wong ayu tok lho. Piye mbek ini? Wong ayu kok. Golek opo piye to? Ya wong ayu. Mainan ning dia, Mbek ini iki yo. Menake. Waduh. Delok wong ayu. Apa delok ngene meli ngono? Ya, suwe ra ngene warunge meli. Kabare piye ya? Belum ngene. Iya. Kok iso koyo ngono lho. Ya, deben aku jane rono wis debene arep nenggok apa kae kedene iki lho arep ngopi ning ngono. Tibake udan sore nganti ra wis udan wi. Wis. Lah nek karo aku pangkat budal. Udan nang budal karo aku. Iya lah tapi udan ya gak menak. Udan ngono iki kadoane. Hanya kabeh. Alah. Oh, kere. Dirokok neh to. Ngerokok yo jek kok. Donta yo wis entek tuku neh ngerokok lho. Ya awake dhewe iki yo sebagai tamu tapi yo nyuguhi Surya. Soale Iya, wong sing di omah terahan duwe. tamu iki kudu nyuguhi to. Lho ora e. Iya. Tapi ya ora apa-apa. Ora sugo iki kudune gupo ae. Heeh. Piye carane ngono? Gak nyekur guyu tok
Den. Yesus. Nah, wes ngono lor iki vlog hari ini wis pokoke gini aku dolan ngene nyambe segera ketemu terus ngene ngopi, rokokan, nyantai, rileks pokoke wis. Jadi ini dengan ae sehat-sehat, ae pokoke kabeh. Dukung YouTuber Kelongorjo. Nah, wes ngono lor, jadi saya akhiri vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, barakatuh.